jal suara nggih niki. Karang yo suwe, sesasi nggih. Wingi ki bar nyanyi ki. Kapan? Pas bojomu ora mulih nyanyi terus. Loh. Tukang nyaron dom lungo. Weneng apa lho? Biar kok sepi. Lah iya. Ngono koyone ket mabuk umur wae kok sepi nyenyak. Sing tukang nyaron biasa nurita. Kita ado turu iki mau. Iya bojomu. Ada-ada. Walah. Persis ya Mas, persis ya. Persis. Persis pas muring-muring ngene persis. Bengok-bengok. Heeh. Gua anggar durung-urung dikira nyinden. Yo. Surat di bawah angin. Pas itu tidak berangkat nungguin. Apa ta iki? Aku ki ngarteke basa Indonesia anu lho. Sing arep kurang ngerti artine lah pas ngenteni ngerti nungguni. Tangi lunas ini enak banget. Thank you.
kuwi po. Weh, Pak kuwi kaya kaya aja duduk lho ya. Kledang, kledang, lakae, ucae, teko. Duding, ada ngenteni, ngenteni. Oh, ya. Mangga deh, mangga. Pak Teni, timbuling si selangke, selameng raja bos. Oh,
ae kok umyur. Pak Mundutan Pak Waso.